Dubai, bos Dubai, bos Dubai, bos Dubai, sing duwe warung, bos Dubai, bos Dubai, bos ayo Dubai, bos Dubai, bos Dubai, ayah nata mangga, bocah serugul, bocah serugul, ayah nata bocah serugul, bocah serugul, bocah serugul, bocah serugul, bocah serugul, bocah serugul, aduh kakak, bocah serugul, isrong tahun lawase, ulah hubungan ayah nata. Apa mungkin bisa urip bebarengan? Ake halangan bos Dubai, ake rintangan. Alasan duwe anak lan rapi bos Dubai, bos Dubai wani beli wani. oh sayang, Ayo masih kanggo ayah nata bos Dubai, ayah nata, ayah nata, ayah nata, ayah nata, ayah nata. Lamun bener ayah nata arep eman, arepan sayang ayah nata. Kula nunggu tanggung jawab sampean. bocah serugul, Ayah nata sing duwe wilayah Gang Pitu, masih kanggo sedulur Yuda Putra sedantene mawon. bocah serugul, bocah serugul. Ayah Bocah serugul, nemu sewu, bocah serugul, bocah serugul, bocah serugul. Awan bengi janji kakang tekanti anti wong serugul. Ora bos yang Dubai, bos ora Dubai, bos luru Dubai, ganti. bos Dubai, bos Dubai, bos Dubai, Mangga. bos Dubai, bos Dubai, bos Dubai, Kula rela, bos Dubai, kula terima asal bos laksana. Dubai, bos Dubai, Najan bos urip Dubai, diwayu. bos Dubai, Kula wis pasrah bos Taiwan, bos Taiwan. bos Dubai, Pan kula kan ngerti bos Taiwan paling sayang. Nanging kepriben bos Taiwan paling bos Dubai, wis bos lawas Dubai, hubungane wis Kasih bos terlanjur Dubai. segalane. Kang kula isi kula pengen dikawin bos bos Taiwan. Dubai, Lamun bener bos Taiwan arep eman lan arep sayang. bos Dubai, Wong wana melor, wong pada melor paling sayang. Wong wana melor, wong wana melor, wong wana melor, wong mana bos melor, Dubai, wong mana melor, wong mana melor, wong mana melor, wong mana melor, wong mana melor. Ayah nata, ayah nata, ayah nata, ayah nata, ayah nata, ayah nata, ayah nata. Awan bengi janji kakang tekanti anti ayah nata. Ora niat, ora pengen luru ganti. bos Ayah nata. Dubai, Wong mana bos melor? Dubai, Wong mana melor? Wong mana melor? Kula rela, kula terima asal laksana wong mana melor. Bagian urip diwayu, kula wis pasrah wong mana melor. Mampan kula kan ngerti bos Taiwan, wong kang duwe anak istri. bos Nanging Dubai, kepriben bos Taiwan, kula ora bisa kelalen. Wis lawas hubungane, wis terlanjur. Sapa? Mbak Ayu, isi Mbak Ayu paling sayang kesuwun Mbak Ayu, Mbak Ayu. Aduh kakang, wis rong tahun ayah nata, kita hubungan ayah nata. bos Dubai, Apa mungkin
bisa urip bebarengan Ayanata Mbak Ayu halangane ake rintangan alasan duwe anak lan rapi wayuan kakak bliwani Ayanata Ayu Mbak Ayu kakang bener eman lan bener arepan sayang Mbak Ayu Kula nunggu tanggung jawab sampean kanggo Mbak Ayu matur kesuwun